Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah habibina wa syafi'ina Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallama wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'd, ngaturakan hormat ugi ta'zim dumateng sedaya poro alim, poro kiai, poro sesepuh, tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus sohibul hajah Bapak Kartos keluarga ingkang sangat kawula hormati, wabil khusus kemanten kekalih Mas Agus kalian Mbak Laila ingkang sami berbahagia, ugi sedaya ingkang sampun rawuh, poro bapak, poro ibu, penderek, pengiring saking kemanten putra ingkang sangat kawula mulyakaken. Alhamdulillah, matur syukur dhateng ngarsa ingkang maha luhur Allah Subhanahu wa taala, sonten menika kita tasik pinaringan rahmatipun sehingga kita saged sareng-sareng nderekaken acara temu manten. Mugi-mugi napa ingkang kita lampahi sonten menika estu-estu pinaringan ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Shalawat ma'asalam kita tetep kaunjuk dumateng junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para bapak, para ibu sedaya ingkang sanget kawula hormati, bil iktifa wal iktisor ring kesemawon keranten sampun sonten selak luwe. Nggih ya. Baksone selak kademen. Para rawuh sedaya ingkang sanget kawula hormati, perlu kita mengertosi bilih dungane wong mukmin 40. Kualitas dungane kados dungane wong muslim siji. Wong muslim 40 ngelumpuk dungo, kualitas dungane kados dungane wong muhsin siji. Wong muhsin 40 ngelumpuk dungo, kualitas dungane kados dungane rojul siji. Rojul niku calon waline Allah. Rojul 40 ngelumpuk dungo, kualitas dungane kados dungane wali kutub siji. Wali kutub 40 dungo, kualitas dungane kados dungane sahabat siji. Sahabat 40 dungo, kualitas dungane kados dungane nabi siji. Nabi 40 dungo, kualitas dungane kados dungane rasul siji. Rasul 40 dungo, kualitas dungane kados dungane Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki lak wonten tiyang 40-an niki nggih. Lebih nggih. Mugi-mugi barokah dungane wong Islam 40, khususe kemanten kekalih Mas Agus kalian Mbak Laila. Luweh-luweh kangge kemanten ingkang sampun kawak-kawak. Mugi-mugi sedaya pinaringan ilmu ingkang manfaat barokah, pinaringan rezeki ingkang halal lancar barokah, pinaringan keturunan ingkang solihin solihat, pinaringan kesehatan jasmania ruhaniah, ugi ingkang paling penting muga-muga kita sedaya pinaringan pungkasan husnul khotimah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Para bapak, para ibu sedaya ingkang sangat kawula hormati, kawula mewakili Bapak Karto ngaturaken sugeng rawuh. Ahlan wa sahlan bihudurikum. Dateng dalemipun Bapak Karto. Daleme nggih ngenten iki Pak, Bu, sederhana mawon, tapi mugi-mugi esensi daripada baiti jannati wonten ing dalem-dalem menika. Ingkang kaping kalih, kawula mewakili Bapak Karto sekeluarga ngaturaken matur sembah nuwun ingkang kathah rawuh panjenengan sedaya. Masalah rawuh mboten sekedar rawuh, ning nggih repot-repot mbeto panci, mbeto normal wae. Mbeto harta karun, mbeto klopo. Kula biyen simak kanok sing gawakno ngonten niku. Sampeyan sing syukur Mbak Laila. Nggih. Keluarga saking Kutarejo. Masalah oleh opene nang sampeyan sampai digawakno sutil barang niku lho. Kaya ndek kene gawakno sutil ae. Matur suwun sanget Bapak Karto sekeluarga mboten saged bales napa-napa kejawi namung ndongaaken. Jazakumullahu khairan katsira. Jazakumullahu ahsanal jazak. Mugi-mugi kesaenan panjenengan sedaya dipun wales kalian Allah kelawan kesaenan ingkang langkung kathah, ingkang langkung sae. Kaping kalih, keluarga Bapak Karto ngaturaken nyuwun ngapunten ingkang kathah.
menawi anggenipun paring panghormatan dhateng panjenengan sedaya wonten kikirangane. Ingkang kaping 3 nerusaken sambutan penyerahan kawula mewakili Pak Karto sekeluarga. Sampun rami Mas Agus keluarga dados keluarga saking Pak Karto. Kelawan manah ingkang bunga, kelawan manah ingkang ridho, kanthi waosan bismillah alhamdulillah, bismillah tawakkaltu alallah, la haula wala quwata illa billahil alil adim. Wonten mawon nggih, pun selak keluwen saken panjenengan pun mangke cek mboten sonten-sonten nggih ya. Monggo kita dongaaken sareng-sareng. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu lakum wa baraka 'alaikum wa jama'a bainakum fi khair. Barakallahu lakum wa baraka 'alaikum wa jama'a bainakum fi khair. Barakallahu lakum wa baraka 'alaikum wa jama'a bainakum fi khair. Barakallahu li kulli wahidin minkum fi shohibi. Allahumma barik lana wa lahum fi umrina wa umrihima, wa barik lana wa lahum fi ilmina wa ilmihima, wa barik lana wa lahum fi rizqina wa rizqihima, wa barik lana huma fi ilmina wa ilmihima bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina sayidina Adam wa sayyidatina Hawa, wa alif bainahuma kama alafta sayidina Ali wa sayyidatina Fatimah Zahra, wa alif bainahuma kama alafta baina sayidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sayyidatina Khadijatul Kubra bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alnal muttaqina imama. Rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ufirli wali walidayya walil mu'minina yawma yakumul hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Saking kula kirang langkung nyuwun agung pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sambutan penerimaan sampun dipun aturaken, ugi doaipun sepindah sampun dipun aturaken pramila adicara pasrah tinampi utawi serah terima sampun paripurna. Acara selesengipun ramah tamah monggo Bapak Ibu sedaya mawon panjenengan tumuju wonten hidangan ingkang sampun dipun aturaken dening keluarga agung Bapak Karto. Langsung ya mon, monggo mbok pilih panjenengan foto sarangan pinanganten kekalih nyumanggaaken langsung kemawon. Kula minangka pambiwara mbok pilih anggen kawula bagi acara mulai awal ngantos akhir wonten kekiranganipun utawi wonten kelenta-kelentunipun. Kula nyuwun agungipun pangsami ingkang tanpa upami. Pramila sameneika kula badhe paring hiburan depan panjang sami lumantar tembang-tembang campur sari. Kula akhiri wabil taufiq wal hidayah wabil ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun.